Bojleng, bojleng. Jalmo manut nafsu kedagingan. Mesti wae seneng geger-gegeran. Kang perlu atiku lega. Opo kang ndak karepake keturutan. Tumindak salah rak unine jalma liya. Tumrapku ora. Kabeh tumindak bener. Wong liya arep ngelekake elekno. Rasudi aku manut. Kanggone wong liya ora gathuk. Ra peduli kang perlu aku sasap. Ra peduli kang perlu aku menang. Koncoku luwih akeh. Sopo kang wani karo aku? Bakal tak poteng-poteng. Woto tito bojleng-bojleng. Iki ratu ngalengka diraja. Ratu sumbering kamurkan. Jagat pewayangan Rahwana siji marakake geger tekan kayangan. Kamangka donya iki Rahwana ora amung siji, mula geger terus. 10 April 2012